Halo, Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mama siapa, Mbak? Mama bapakmu ya. Hmm, Bapakmu ne mak ton lontong karo opor. Suwiwi. ngantuk ora? Hah? Ngantuk ora? Ora ngantuk. Hmm, aku dhisik lek Iya bar ya. mak. Oke ngantuk. Apanya? Dhisik lek bar mama opor ngantuk. ora ngantuk. Oh, ya wes. Iki Hanya durung makmu. urung kok. Mak meragi sampai iso iki ya. Iya, panas awake. Jake ngombene. Ketularan iku mak like. Adikku mriyang ngambungi. Bareng ngislinge angel, wis pesake iso BAB garek mriyang panas awake. Panase naik kok. Hmm. Mau angkat preso jam 3. Hmm. Ayo buka statusnya. Iya. Aku tak pepet. Apa ya? Iki pepenane rung bar ambil mepeni iki aku. Bagi habis. Aku urung adus. Urung habis. Jabar makmu kemringet. Iya, iya. Turu aku mau turu ya. Aku mau ngurusi bank sampah. Ayahmu ya tak bel awan yang ora wani tak wanek-wanekke. Kok ora telepon-telepon. Kan aku turu. Tangi turu jam 4 linggih tengok-tengok. Terus iki ngarep apa kan ono banci buka salon ning ngarepe dhewe iki to. Yen aku dolan ning kono kan kok ngele tuku lontong ini mantun karo opor. Urung atus wae. Iya. Yes, Ma. Sehat-sehat lu, Mama. Amin sayang. Tetap bersyukur. Sering-sering neng kelingan. Iya sayang. Aku sayang Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang banget aku kangen ya. Iya, iya, Pak. Aku ya. Tak ini lu rebung aku kemes balik ya. Iya, Ma.